Yeah.
Yo.
Oh,
Oke, oke, akan saya balas Anda. Jelas. Ini ngaku biar lah salah. Oh, betul. Si ngomong ibadah aku orang terima kasih yang kurang sudah halus ya. Loh, majuang ini wah, lepas angin diatur terus nak. Mau sih hey, hey,
Apa ya kira? Cipta budaya maneh.
Matur sembah nuwun niki wau sampun dipun pirsani wonten turangga geni kamugi turangga satriya-satriya kembar cacahing wonten 6 wonten ing dalu punika nggih para rawuh lan ugi samangke ugi tansih kathah sanget atraksi-atraksi wonten turangga jenggi lan ugi wonten Mbak Puri Ratna. Nggih, kraten niki permintaan dari tuan rumah Mas Irun. Iki kersane mangke Mbak Puri boten dados unek-unek saking kagungan dalem. Iki tepi-tepi dipun aturi dalu menika iki kados pundi dipun aturaken wonten Cipta Budaya sesarengan kalian Brigas Audio Profesional, Idola Audio dan juga SGJ Audio boten ketinggalan wonten dalu menika wonten GB Audio kagungipun Mbah Pander Gunung Bulu. Nggih niki wekdalipun namung dalu niki mangke kedah tabuh kali welas sampun kalerem sawetawis adicara. Monggo Mbak Puri katur jumeneng alhamdulillah. Toto niki sakit. Kabeh. Ya mel-mel. Cek. Oh bisa. Aku tak pakai yang hitam aja. Gawe sekirang sampai gawe putih kita tidak cocok. Gawe putih ora cocok. Ora cocok kalau putih ini ireng lho. Iya. Sing putih mau ukurannya rada cilik. Lah sing ireng ini kan rada gede. Rada gede. Dadi genggamannya pas terus suaranya ya penak. Nah, niki gede apa cilik niki? Enggak lah. Gede kan Bu, nggih lah. Gede. Oh gede. Gede timbang sing kayak mau. Iya. Maksudnya mikir loh ya. Ya mikir iki maksudnya. Duduk yang lain. Tapi cekelane penak. Cekelane penak sing gede. Selamat malam. Selamat malam Mbak Puri. Alhamdulillah. Panggih malih kali panjenengan pripun wartane sehat nggih? Kabare sehat. Alhamdulillah. Sampeyan kabari Gus Budi. Alhamdulillah sehat. Aku rada kebetok-betok iki. Ya iki mau awake dhewe cara piye ya pentase mengiki rada ndak kaya biasane. Oh, ndak kayak biasanya. Iki nang tengah sawah. Kok tengah sawah betul? Iya. Oh, ini sawah, bukan Iki mau lapangan. esuk sampean durung tahu mriki meh golek milih pari. Apa? Ya vitamin nek. Oh iya padane kaya bertiluku ngono kaya. Iki saderengipun ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pak Bu dereng ngantuk nggih? Dereng, Masya Allah luar biasa penonton pada malam hari ini. Betul. Lumayan banyak loh. Banyak Mas. sekali dikarenakan ini sudah pendengar dari teman-teman Cipta Budaya mau menampilkan Mbak Puri Ratna. Halah mosok. Inggih ngaturaken gunging panuwun kagem Bapak sinten ingkang kagungan. Niki mau panipun Bapak Sugeng kalian Ibu Taci. Inggih Bapak Sugeng lan Ibu Taci ngaturaken gunging panuwun sampun nimbali putra Cipta Budaya sak kanca. Ngaten inggih. Ugi mboten kata lumpet menika wulanipun tasih sawal. Nggih ngaturaken minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin kagem sedaya mawon nggih Pak Bu. Nggih, alhamdulillah. Sedaya mugi-mugi tansah dipun paringi kawilujengan, katentreman, karahayon, rezeki yang banyak berlimpah ruah, berkah barokah. Sing jomblo ndang entuk jodone. Heeh. Sing arep rabi yo gek ndang rabi. Sing duda yang ndang entuk jodoh sing rondo. Rondo. Ya ora apa-apa. Dene apa jenenge? Dene perawan ora lah ya rondo ya ora apa-apa. Oh ngono. Iya. Tapi ya tak dongake ya muga-muga sing jaga entuk perawan ngono lho. Iya, ndak apa-apa. Loh, tapi jare sing anu ki lebih berpengalaman. Jarene aku yo ora nyanyi iki nek jarene. Oh, jarene iya. Jare apa kono kok Mas Gogon. Ana ya manduk-manduk sing Sing wis nyanyi. Sing wis nyanyi. Nggih,
langsung lelipur nggih. Sesarengan kalian Putra Cipta Budaya. Kalau mau wonten pamunggutan Pamunggutan apa? apa mau ning kertas mau ada Madiun Ngawi. Madiun Ngawi. Sama apa? Tambal ban. Apa tambal ban. Ya iki pinang kono. Kono iki panjenenganipun tuan rumah. Boleh. Buat dokumentasi kagem para rawuh. Iya. Para penonton iki mlebu YouTuber. Oh iya, tidak lupa saya ucapkan selamat malam kepada sahabat-sahabat yang sudah menonton. Iki channelnya wakil di mesti apa gak iso nyebutnya satu-satu. Inggih ngaturaken wilujeng dalu sugeng mirsani sedaya mawon. Oke. Monggo Mbak Puri. Oke, baik. Wah, iki dhisik. Oke. Tanggal ban. Iki sing tukang tanggal ban iki apa gane? Enek sing dadi tukang tembak. Akan ngambil ban, Mbak. Ya. Aku iki tukang tanggal ban. Uripe sadalan-dalan. Mas Tudo. Golek pangan, duit sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Pasukan joget ibu-ibu. Pasukan jogetnya mana iki? Sing kene tunjukke. Iki tukang tambal ban. Kekine untung-untungan. Nasib apik, duit kantongan. Wayah apes boten rasa keroncongan. Ada Puri. Dan juga ada Mas Dini. Asik. Siap ya. Mak jedar. Ono baca. Wah iki mesti rezeki teko. Yo. Mak jedar. Kejamane isih esuk rezekine tambah numpuk. Kowe tambah numpuk. Kowe tambah numpuk. Kowe tambah numpuk. Kowe tambah numpuk. Bersama Cipta Budaya. Goyang dong. Ringgas Audio Idola dan juga SGJ BB Audio. Masuk deh. Ayo lo masuk ke. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sadalan-dalan. Golek pangan, duit sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Ayo. Tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan. Nasib apik ya. Duit kantongan. Kuasa. Wayah apes boten kukrasa roncongan. Ayo lo masuk. Mak jedar.
saya langsung lagu. Lho Pak, Iki langsung belok aku ya iki lho. Ya Allah. Bos iki sing bayari Pak. Jenengan Pak Sugeng iki Pak. Lah, kok jenenge medhot Pak Gen. Iki mikir sampe cekel. Ya Allah Pak Sugeng jenengan joget-joget kok sarep kabur ya ndak bisa. Sini dulu dong. Dalam. Selamat malam Mas Sugeng. Selamat malam Mbak Puri. Nggih, derek pitepan kula Puri. Nggih, Mbak. Nggih. Loh, apa jenengan kenapa? Dalam Jenengan kenapa kok ngene-ngene iki apa? gugur Mbak Puri. Lho alah, kok gugup barang kok iso kok gugup nyapa? Menggeh apa pripun? Excellent iki. Kok kan Tak nyanyi pisan nek siji ya. wah, iya apa? Boleh ini. Lintang Asmoro. Lintang Asmoro, oke siap. Ya Allah Pak Sugeng, aku tidak menyana dan mengira loh lek panjenengan kersa tindak wonten panggung. Ben royo pokoke iki. Oh nggih, biar rame ya Pak ya. Oke, Alhamdulillah. sebelumnya terima kasih buat teman-teman soundman semuanya yang ikut menyukseskan acara saya di malam hari Nggih, ini. alhamdulillah. Semoga pokoknya yang mari badai ya. Nggih. Berkah barokah kagem sedaya Nggih, jelas. penonton baik pedagang yang sudah berdagang. Nggih. Ngoten nggih. Nggih. Oke. Langsung mawon mboten sak dawa, ira Loh, dawa. Lah, mboten kenal dhisik. Ora sawung. Iya. Oke, baik, siap. Ya, putra cinta budaya. Siang setiap bisa duweni parasnya yang mulasi
Alhamdulillah, Pak Sugeng luar biasa suaranya, ya Allah. Siapa sangka kalau beliau mempunyai suara yang sangat merdu Bapak ini sekali. mau luar biasa banget. Ya, Jadi ya benar. menembang dewi. Ya. Nanti ini untuk sementara permintaan dari lagu-lagu untuk malam ini Mbak Puri. Atau ya dibacut ke sak bubare iki neng burike Tari Putri wis siap. Oke siap. Kok pilih Ini mangke dipun lajengaken dilanjutke ngaten malih. nggih. Oke, wonten Brontosima lan di lintu-lintunipun Oke. nggih. Siap. Oke, monggo Monggo Mbak dipun Rumiyin. lajengaken. Matur nuwun kanuwun para rawuh, para penonton sedaya. Salajengipun niki kita aturaken pakaipun panglipur sesarengan kaliyan Sri Kandi saking Cipta Budaya kang sampun siap-siaga sumangga kanca kita pirsani malih wonten Turangga Putri. Ayo. Tiga penake. Iki lo Turangga Putri Cipta Budaya. Ono gesang karo golong biara Ayo Sri Kandi.
isi ayam dalu tapi sombong among pisan pikir ake Sri Ramu wis suwe pisan bisa ketemu berkati wong ayu dadak aku kita mari kangen watom Sri Ramu
matur sembah nuwun niki wau sampun kita pirsani wonten Sri Kandi jangkep cacing wonten sekawan kalebih niki mangke tasih wonten 3 babak lagi wonten tari anggodo kaliyan Anoman lan ugi sabubaripun anggodo kaliyan Anoman wonten turun gojeki lan ugi pamungkas ngatur mangke wonten tari rampung singo bareng kanthi pramila kagem para rawuh lan ugi dulur-dulur wonten ing dalem menika ampun ngantos kesesa kunjul amargi niki tasih kathah sanget atraksi-atraksi ingkang badhe katuraken wonten dalem menika kanca-kanca Batang Sareng matur sembah nuwun lan ugi iki mau pripun Mas Soni sing wingi welinge Pak Agus kali Mas Gatang sampun nggih sampun apa dereng nggih alhamdulillah iki samangke panjenengan Bapak Agus saking bendungan matur sembah nuwun niki rawuhipun lan ugi ingkang derek-derek Amayu Bagyo adicara wonten dalipun Bapak Sugeng wonten dalem menika nggih krampun niki wedale nggih dadi kanthi saestu sumangga kripik gedang godhonge tela pitik edang sing penting rata niki mangke dipun aturke tetembangan lan ugi anggodo kalian Anoman langkung rumiyin niki permintaan pripun? Monggo Mbak Puri katurin jumeneng malih. Iki kok ya ganti kok lah sampean lek gegem sing kuwi iki pancene ya ngomongi ora cocok aku terang lek gegem sing cilik-cilik kuwi ora cocok ora cocok cocoke ya sing iki sing ireng iki mau betul sekali gimana ini Mas ada permintaan apa ini tadi ada permintaan Mas Grandong Mas Broto Mas Grandong. Oh iya. Mas Grandong iki sing ini bocah-bocah iki mau. Lan iki mau titipane Pak Agus sampun apa dereng? Dereng. Saking Mas Gatang. Iki tak tagih kok iki nggih kanca-kanca iki Pak Agus. Nggih. Kalau mau ugi wonten pamundutan Tresna Waranggono. Tresna Waranggono. Nggih, mbok pilih mangke dipun atus. Ini apa dulu Pak Kiron? Broto Sena ya. Aku boleh enggak ngajak temanku? Temanmu siapa? Ya itu. Sing endi? Kamu mau tak jemput apa? Yang ini. Pakai tangan yang ini aja ya ini masih basah ini. Orang, ya aku yang ngajak konco toh. Kan aku nggak cuma sendirian. Koncone sampean kok. Lah piye? Kayak ngono lho. Loh, ya kan kita kan nggak cuman aku aja. Teman ya juga katanya perlu. Tapi ki beledak kabeh lho sing sitok sing ngono. Nyapa lho. Nyapa kok sing Mbak Estuan kok iso tabuhane kok iso ngono ke piye? Aku mau tek kabeh dilani gitu. Ngomong iku tuh sensi. Nyala kene. Ayo dijelem ae. Sing siji iki cekelan dan makasih Mas Sudres. Iki Mbak Puri wis kuwat lho marane. Oh, ora ya. Iki golek kanca. Golek kanca. Amre ora keblegong. Padahal dia biasanya kisinan dan lagunya iki mau apa? Broto Sena. Saya wae dhuwur ya. Ngono ngene kok ya. Ya. Mangga. Rikata Dian Broto Sena.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Sapa mburi ya sapa mburi.
Yo, nek sama gue ora iso ayu kok. Oh, ada nang oh, pacaran kalung mesti iki lho jendelane ayo ngejati. Wah, dia loh. Iki kena iki. Oh, apa lagi? Ayo toh Brik, lu nyapa? Ya. Sumuk. Beda. Jujur baju. Oh.
Ayo, mikmat ayo mikmat. Oh, lagunya saudara. Ayo, langsung manut sak manut. Oh. Oh. Tinggal tresno. Ayo karo pamit mundur riak-riak. Breath
Mas fotonen. Yuk, yuk. Seperti biasa, 1, 2.